sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Engko majurene. Gong, timbali ndoro. Kang apa e? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apa aku e karo kowe? Kok kon basa ambek aku dengkulmu melacat arep apik kowe kowe kon nyepatani bisu selawase urip sing apik nek omong sampeyan iku ketok elek nek omong nyoto nyemelangi ora kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae aja niku tak senengi engko sore mati gong mati tenan ngajani kakang ati kon ninggal aku ora yakin aku ora ngajani angkeme ngece aku kejem tenan iki potol ponokawan nang anggere mengko ngajani kakang ati titenono koko nangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Al-Fatihah tujuh kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Ngacomaken astaniro kale astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto ong ing jagat wasesane ngubathara wayah bathara jagat pati surata wonten timbalan sinipun tanggaping gati sira patih ingsun dawuh supaya amiji marang pisowane nom-noman ingkang padha den rasani dening para kawula yen ana wujuding bocah nom ingkang nglakoni tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati jumbu klan menapa sampun baduka dawuhaken diweji lari menika sampun kula larapaken dhateng kersanipun Gusti kula ingkang sinuwun sumangga nipun badhe murba lan masisa dhateng nem-neman ingkang sajakipun sampun kuma wantun halampah tapa pepe wonten alun-alun negaring Maespati iya Pati Surata prayogak nunggone rong adem ingsun diundangu kelawan nom-noman ingkang wis wani tapa pepe ana ing alun-alun negaring Maespati purba wasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun bocah nom apa to sababe dene sira alaku tapa pepe ya mung sadurunge sira kuwi saka ngendi lan sapa aranira dene sira sowan marang negara ing Maespati wani gawe kawigatening nata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra ing nedenganake pasewakan sira alaku pepe ana ing telenging alun-alun negara ing Maespati apa to sababe lan dasare apa nun amit pasang kaliman tabi tinebina ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala jersak mangke kula sampun nandhang kalpatan dene kula wantun alampah tapa pepe wonten ing alun-alun negara ing Maespati satemah paduka Gusti kula sanata amiji pisowanipun ingkang abdi inggih
krono menika ingkang kula antu-antu sinuwun. Mengkono kasinggihan mekaten. Yen to pancen ingkang dadi niat sira sowanan ing ngarsaning nalindring Maespati, sira kuwi sapa? Nami kula pun Bambang Sumantri. Aranmu Bambang Sumantri, kasinggihan mekaten wingking saking pertapan Jati Sarana. Atmajanipun Begawan Suwandagni. Sirumburi saka pertapan Jati Sarana atmajaning pendhita aran Resi Suwandagni. Kasinggihan mekaten. Sumantri, wonten timbalan. Apa to sababe dene sira wanita apa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati? Yen to darbi kekarepan mara diagi aturna marang panjenengan ingsun. Matur sembah sewun-wun tanpa pepindhan. Dene paduka Gusti kula sanata ing Maespati mboten paring pidendan dhateng lampahipun ingkang abdipun Bambang Sumantri. Sumantri, wonten timbalan. Gage matur ingkang prasaja. Sesembahan kula Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Arjuna. Estunipun anggen kula bidal saking pertapan Jati Sarana nalika semanten nuruti dhateng krenteking manahipun ing abdipun Bambang Sumantri dening awuningane negari Maespati ingkang Kuncoro Hanjayeng Bawono satemah sedaya sami ngraosi dhateng kanalindran paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Tumunten tuwuh idheping tekad kepengin sanget kula menika suwita wonten ngarsa paduka Gusti kula sanata. Mboten ketang dipun dadosaken juru pelados. Miwah kula juru pangangsu tuwin alitipun kula dipun dadosaken abdi ingkang badhe gulawentah dhateng titian paduka. Kula mboten badhe suwala. Syukur bagi sinuwun. Sowan kula ngersa paduka sanata Prabu Sri Arjuna Sasra menika kala wau kula kadhawuhan supados dados peranganipun prajurit ingkang kapacakaken wonten ing Rana Madyalaga karana mboten kitang sekedhik ingkang abdipun Bambang Sumantri menika sampun kinantenan kaprawiran tuwin kasekten ingkang sakmangke sageta kinaryosra nanggen kula suwita dhateng paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Arjuna Sasrabahu sageta tinampi dados abdi prajurit negari ing Maespati sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kambit dosang reknaning bawana ing om jagat wasisaning upathara wayah penur jagat Sumantri kula wonten timbalan ing adawu ya senadyan tumrap sira Bambang Sumantri aturmu maos mbok tata kanthi tembung aja nganti gawe tatuning penggaling nalindring Maespati Prabu Sri Arjuna. Nang yen to nurut marang ukara sarta tembung munggonmu munjuk atur lawan panjenengan ingsun sayekti ana rasa kongas jroning atimu. Nggonira ngaturake yen to sowanmu kekaninan kinantenan kaprawiran supaya bisa ndak tampa minangka abdi prajurit. Sumantri, sayekti apa kang dadi panjang kamu mau? Ora gampang tumraping nalindring Maespati. Jalaran sapa ingkang wis dadake prajurit gedhene minangka tamtama ana ing negara Maespati? Sayekti wis bisa ngatonake marang kaprawirane. Gandeng sira Sumantri wis matur ngarang ngersaning nalindring Maespati Prabu Sri Arjuna. Yen to suwitamu kepengin minangka dadi prajurit sartane tamtama punggawa negara ing Maespati merga wis komandel kagaduhan kaprawiran. Kang mangkono apa kira-kira Sumantri bisa dipercaya? Sinuwun. Menawi paduka kirang pitados kalian ingkang abdipun Bambang Sumantri monggo kula aturi paring dawuh tuwin kadhawuhan menapa kula mboten badhe silak. Samangke badhe kula aturaken. Menggah menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe suwala lan tartemtu saged kasembadan Sumantri wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono kang dadi aturira.
dina samengko sayekti ning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu duwe kewajiban ya kuwi mbantu marang negara ing Magadha. Sabab dina iki nalindring Magadha Prabu Citrasena nedeng susah penggalihe karana ana Nalindra sewu negara ing kekapandhikan Prabu Dharma Misesa ingkang bakal nyuwun marang Dewi Citrawati. Sumantri kula wonten paring adhawuh. Marasira ndak utus minangka dadi badal wakil ing Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna budhal marang negara ing Magadha. Ingsun njaluk sira nyingkirna ya kuwi Nalindra sewu negara luwih-luwih lamun bisa telukna Ratu sewu negara ing kapandhikan Prabu Dharma Misesa. Yen sira isa nelukake Nalindra sewu negara sarta amboyong Dewi Citrawati ana ngarsaning Prabu Sri Harjuna Sasrabahu, ingsun bakal maringi pangkat derajat minangka tamtama lan punggawa negara ing Maespati. Nanging wanti-wantine ingsun mara gage gatekno nggonira ngundurake prajurit sarta Nalindra sewu negara mau nggunakno tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Liripun kados pundi sinuwun dene paduka paring dawuh ing mekaten. Marga ingsun ora kepengin dumadining kurban yen to nganti sira peperangan kelawan Ratu sewu negara. Telukna kanthi rasa asih lan tresna Ratu sewu negara. Aja sarana peperangan. Lamun sira Bambang Sumantri bisa nelukake kanthi rasa tresna asih lan kanthi cara ora ana kurban ingkang tumiba. Yakti bak bakal tak anggap lamun sira kuwi duwe kaprawiran lan duwe guna kasantikan. Kang mangkono bakal tinampa nggonira suwita marang Prabu Harjuna Sasrabahu. Nang yen to sira ngundurake Ratu sewu negara nganti panjenengan ingsun mireng kabar yen to ana kurban ingkang tumiba, luwih-luwih kurban ing jalma manungsa. Kang kaya mengkono sira ora isa nindakake dawuhing Nalindra ing Maespati ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Sira ora bakal ingsun tampa minangka dadi tamtama punggawa negara ing Maespati. Sumantri, mung kuwi kang dadi dawuh ingsun. Sira nyuwun apa? Mara gage matur marang panjenengan ingsun Bambang Sumantri. Sinuwun Prabu Arjuna sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Gandheng sampun terwaca dawuh paduka. Estunipun kula mboten badhe nyuwun bebono menapa kemawon jer kula ngrumaosi nedhengipun badhe suwita ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menapa ing sampun kula dawaken badhe kula istokaken. Dinten sakmangke kula nyuwun pamit madal pasilan bidal dhateng negari Magadha. Ngestu padha dawuhipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Tembung ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake aja nganti sira langgar. Lamun sira nerak pacak nerajang perbatang pewaring Nalindra ing Maespati aja takon dosa luwe-luwe ora kelakon mundur aku sewu negara. Sumantri sowan ana ing negara Maespati ora bakal tak tampa minangka dadi punggawa Maespati, nanging kurang-kurang bejane tak tugel janggamu dene swijining abdi sarta dene ana swijining kawula Maespati ingkang mung isa gunem nanging tanpa guna, isa nyembadani sarta sumaguh ingkang datanpa bukti. Lho nggih ngestaken dawuh. Klilanono kula nyuwun pamit madal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Sumantri. Nuwun ngestaken dawuh sinuwun. Thank you.
Dunamit pasang Kalimantan Sinuwun kenging menapa malah paduka pitados kalian lari saking Karang Pradesan ing nami pun Bambang Sumantri. Menapa mboten langkung prayogi ing rayi pun Surya Kedhu ing bidal dhateng Garing Magodo. Sumantri ki menapa mboten langkung prayogi ing rayi pun Kalingga Prana ingkang sowan dhateng Garing Magodo sinuwun dene paduka pitados kalian lari saking ereng-ereng ing Arga ingkang sak mangke wonten Cumalena. Badhe suwita nirsa paduka Gusti kula sanata. Surya Kedhu Kalingga Prana iki wonten timbalan ing adawu. Jeneng ingsun percaya kelawan Bambang Sumantri mbot ora mung sarana paningal lair nanging uga paningal batin. Merga rasa njula ana ing penggali ingsun nalika Sumantri ngandhakake yen to sumane marang negara ing Maespati sayekti wis kinantenan ya kuwi kabisan guna kasantikan lan guna kaprawiran. Kang mangkono padha karo ngias marang Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Bakal ingsun ngerteni kaya ngapa kesaguhaning Bambang Sumantri. Lamun to mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Sayekti Sumantri mung bakal dadi banten ana ing negara Maespati. Nuwun ngestaken dawuh. Nggih. Kawicaksanan wonten ngarsa paduka. Sesembahan kula Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Pati Surata wonten timbalan. Ketapna para wadyabala saperangan wae supaya laku dedemitan anitik marang laku ning Bambang Sumantri. Nuri ngestaken dawuh. Lamun to bocah mau sembodo sarta pancen nyata-nyata bisa nyingkirake ratu sewu negara kanthi apa ingkang wis ndak ngendikaake ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Matura marang panjenengan ingsun Yekti Sumantri bakal ingsun paringi Sri Nugroho minangka dadi nayaka negara ing Maespati. Nanging to lamun apa kang dadi kandhane Sumantri mau mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Ingsun ora kepengin sowane Bambang Sumantri ana ing Jlambrah. Ndatul ya negara ing Maespati, Pati Surata. Nuwun ngestaken dhawuh paduka Gusti kula sanguta. Gandeng santun permoco dinten samangke kula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja boya bocah cilik. Malah babar pisan budhano kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton Pati Surata. Lho. Ngestu padha dhawuh paduka Gusti kula ing isinipun pareng kula madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Gilana kula nyuwun pamit diweji. Iya, Surya Kedhu. Sing prayitna ngati-ati. Gilana kula nyuwun pamit. Kalingga Prana tatanan para kawula. Aja nganti ana telik mangindra jala ing marajul saka selaslaning garu. Satemah gawe geger kahananing kawula dasih. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi engga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Surya Kedhu Kalingga Prana apa dene Pati Surata. Purna gatining pananggilan. Santosa sukundur ngedaton jeluk saking jambar ngentara kinampit gambaran gading kadiraken sanggyaning polomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ingkang sami ngampil upacaraning prabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya ngirang penggaling Sang Nata Prabu Sri Harjuna wau. Thank you.
Sampeyan ngelakoni topo PP enten alun-alun negari Maespati wiwit sokon jati sarono sampeyan gini pun kepengen suwito ngersani pun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sosro kula weruh saka kadohan sampeyan pun ditimbali kali patih Maespati kula ajeng nyuwun dawuh beripun dipun tampi napa mboten den Kakang Semar nalika semono aku tinimbalan dening Srinata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sosro bau nggih terus aku wis ngaturake apa kang dadi wigatine lan niatku nggone bakal suwito lan aku ngaturake marang kabisanku nggone olah kridaning ngayudo ngaturake marang kabisanku nggone wis sangu marang kasekten nanging Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Harjuna Sosro bautu muli paring kewajiban karo aku yen aku bisa nglakoni bakal tinampa minangka nayaka ing Maespati nanging yen to gagal wigar aku bakal ditugel guluku ning negara Maespati Kakang Semar kula rampun matur to Ndara Suwito Nalindra menika mboten gampang. Wedaling atur sampeyan menika kudu nganggo ukara sing ditata aja nganti nyocok penggalihe panjenengane. Sampeyan ngaturake bab kabisan olah kridaning ayuda ya kasekten sampeyan. Teng ngarepe ratu kok sampeyan pamer kasekten niku pripun? Mula ya ora aneh tumuli sinuwun Prabu Sri Harjuna paring kewajiban karo sampean niku mergo sampean wis pamer kabisan ngersaning siun Prabu Sri Harjuna aja kesusu mula sabab atur sampean sing kados mengaten menika kala wau menika mangke malah pandhakwanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna panjenengan sinengguh wong sing seneng pamer seneng kesusu selak dingerteni kabisan sampean apa-apa niku supaya dingerteni kabisane kepinterane menika anut wanci anut lelabuhan mboten kok terus pamer kula iso niki kula iso kaya ngeten kula iso kaya ngono
nek urung dibuktekke sapa wonge sing ajeng percaya. Iya, Kakang Semar nggih. Terus pripun? Aku ki nek nyingkirake Wadya Sewu Negara ingkang ngepung negara ing Magodo. Nanging welinging Sri Harjuna Sasra Bausanata ing Maespati. Bebasane ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Bambang Sumantri kadhawan ngundurake Wadya Bala Sewu Negara nanging siji wayaja nganti ana ingkang dadi Banten. Kakang Semar wiwit saka kedaton nganti tekan kene ndak olak-alik rasaku apa ana ing atase wong perang tanpa nganakake bebanten. Mongko utamaning wong perang mono petungane mung siji mati loro mukti. Sing mati ya bakal tekaning pati, sing mukti bakal menang jroning peperangan. Apa ya kelakon aku nyingkirake Wadya Bala Sewu Negara mongko tanpa memateni siji wae. Iku ingkang dak petung abot Kakang Semar. Alaniku ketoke ming seklimah ngendikaning sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra Bauning nek tumrap sampeyan sing ngajiwa satriya niku angel digayuh ngluruk tanpa bola menang tanpa ngasorake. Niku tembung ketoke ming sepele nek dilakoni pancen angel. Ngono. Padha karo jajan ora bayar ya, Truk. Nembung tanpa ngucapke menune. Mangan tanpa sendok. Rampung tanpa bayar kuwi ya angel. Kuwi jenenge utang. Ah iya. Bener kok. Nek ya tembuke sinun Prabu Sri Arjuna Sabra kuwi ya jero banget, jero. Mula Ndara Sumantri mula bingung penggalihe. Aku kudu kepiye, Kakang? Yen to kateman aku ora bisa ngundurake Nalindra Sewu Negara baliku marang Maespati. Mesti nandang Sasra wirang gedhi-gedhine aku bakal ditugel gulune dening Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Mula Kakang ndak rewangi utawa ndak suwun rewang marawan Bambang Sumantri ngiguke perkara iki Kyai Semar. Semari koten prayetna semuri resiko balik ditiyoni kondoyoni om. Ucap kata itu nang Semanten bingung, bingung penggaling sang Bambang Sumantri. Nalika Semanten tampi dawuhipun sang Prabu Sri Harjuna Sasra kinen ngundurake Nalindra Sewu Negara ing ngepung garing Magodo parandering mangke. Jroning bingung kedadak ingkang nyop saking dirgantara nenggih kadang tarunane Bambang Sumantri nenggih Bambang Sukasarana. Ya Bambang Sukasarana. Nalika Semanten ingkang dipuntilar dening Bambang Sumantri wonten ing pertapan Jatisarana. Sumusul ingkang raka tumiyos saking dirgantara kagiyat kadrakasan Bambang Sumantri mulat ingkang rayi Bambang Sukasarana. Samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya wing asepi sumimpen teleng ing kalbu
songong pambukaning marono tarlen saking liep layap pengaluyum ong kakang Semar adiku lanang nusul kakang Ndara Suka Sarana. Wah, pancen bocah ora iso ditelapke. Wo, Ndara Suka Sarana nusul, Tru. Heeh. Duyule nusul, Tru. Gong, iki arep kaya ngene iki adine Ndara Sumantri, mireng Ndara Sumantri dipanah ndasmu. Ngene iki adine kok tuyul. Piye baguse kaya ngene kok tuyul. Petro ngece aku kowe. Ora toyo malah dikira ngece ora. Gadangku Yayi. Adikku di adikku wong bagus Suka Srana padha rajo sak praptamu Yayi. Pangestune Kakang Ati seslamet aku ya Kang. Aku ngaturake sembahku kekatur. Yo tak tompo cah bagus. Kena ngapa kowe nusul karo aku? Kowe kok ngono to Kang? Kowe ngalika semono aku mbok teturu, mbok lus-lus bathukku nganti aku turu. Bareng aku nglilir aku tangi Kakang Ati ora ono, Kakang Ati ninggal aku. Aku takon bapa suwandakne jare Kakang Ati bubudal ning Mayaspati. Arep suwita Prabu Srindang Mulya Sri. Oh, malah lagi. Sri Arjuna Sasrabahu. Sri Arjuna Sasrabahu. Mula aku terus nusul mrene Kakang Ati kowe ora tresno karo aku. Monggo aku tresno karo kowe lo Kakang Ati lakon dadadati kowe ora sayang karo aku. Suka Srana, aku tresno karo kowe di. Ya mung aja nganti ngribeti lakune kadangmu. Mula kowe itu muli tak tinggal, aku njaluk ngapura ya Suka Srana. Ora dadi ngopo Kang, aku ki ora arep mbebeto kowe le suwita. Nek-nek kowe isin duwe adi aku, aku engko tak ora ngetok Kang, aku ora apa-apa ning aku ora ado-ado karo kowe. Kang, aku ora iso nek kon ado karo Kakang Ati. Iya. Iya, Yayi. Aku ora bakal ninggal kelawan si Adi. Temenenanan ya, Kang? Iya. Ora pusi aku to, Kang? Ora, cah bagus. Wong rupane kaya ngene kok tresnan to Kakang ne luar biasa ya, Tru. Ha iya. Nusul mrene kok. Ha iya. Kakang ne bagus kok adine kaya totok uwak kaya ngono. Suka Sarana ya Kiswan. Ha iya. Kakang ne Kakang Mantri iki bagus e ora jamak kok. Adine letek kaya ngono. Ya men ning ampuh. Ya ampuh pil. Karo Ndara Suka Srana. Kowe kok katon sedih to Kang, ora kaya biasane akeh ngendikane. Kowe apa ora ditampa dadi nayaka Mamaespati Kang? Ora perkara kuwi Suka Srana. La piye? Aku nampa dawing Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Heeh. Kusik Suka Srana ngenteni mburi kelir leren le omong-omongan sik. Keseron banter banget. Lala iki do mepet kelir kok Kang. Gek do omong-omongan perkara gawean dadi aku malah kisruh pikiranku. Ya Suka Srana, piye ngendikaning Prabu Sri Arjuna? Aku kon ngundurke Ratu Sewu Negara kang ngepung Negara Magadha. Lagene ming kaya ngono.
kok kowe kok bingung wong kakang ati iki sesekti mandraguna. Kakang ati iki digdaya. Kok perkara ngundur kira-kira ratu sewu negara we bingung. Ana tembung ingkang gawe bingung pikirku. Tetembunge piye? Sumantri kowe ngundurke mungsuh bebasan ngluruk tanpa bolo, menang tanpa ngasorake. Mungko ora entuk gawe pepati ratu siji wae sewu negara kang tekaning pati. Kepiye nggonku bakal tumandang suka srana. Mula sok niki ngejak adine ya Kang. Iya. Lah aku ki tok jake ora tau arep ngridu uripmu Kang. Iya. Arep kaya ngene iki aku sithik akeh iso tetulung Kakang ati. Iya, suka srana. Wewe saiki kowe mangkat to. Mangkat nendi? Magadha no. Aku ketemu Ratu Sewu Negara. Lha iya. Mengko piye nggone ngasorake Ratu Sewu Negara supaya aja nganti ana korban. Lha dimu aku suka srana kon ngopo? Memengko tak ewangi kok kowe rasa kuwatir. Mengko no yayi. Heeh. Mengko kowe sing maju, mengko sing nibani kekuatan supaya ratu kalah kabeh. Adimu suka srana, Kang. Adikku di, adikku. Jebul ti nemune gedhe dayane tu mrapun Kakang gone kepengin suwita marang ratu. Nanging maneh aku ora bisa nganti si adi suwita marang Praja Maespati mergo raganing si adi ingkang sarwa kujiwa. Aku ora apa-apa, Kang. Aku kira apa-apa. Kowe dadi nayaka, aku mung dadi wong lumrah ngene iki aku ora masalah kok, Kang. Sing penting kakangku iso dadi nayaka Maespati. Aku nyawang sampeyan mukti wae aku wis seneng kok, Kang. Memelas ya, Gong. Ora ana lho buta apike kaya ngene. Kakange pengin dadi nayaka Maespati. Dheweke ora iso dadi nayaka Maespati ming cukup nyawang rasane wis seneng ning ming siji syaraté aja nganti ditinggal. Tru. Aku aja tak tinggal ya. Ora. Pokoke aku karo kowe, Tru. Pokoke kowe rekoso aku mukti. Lho. Aku sawu jenenge ora sebaya mukti sebaya mati. Ngono sak kawinake dhewe yen ngono aku tak mangket ning Magadha. Aku ngawat-awati kowe saka Ndirgantara ya Kang. Engko nek ana apa-apa mbatino aku teko wis aku teko Kang ewangi kowe. Iya suka srana adiku cah bagus. Garang maju mrene. Waduh cilaka iki, Tru. Wonten dawuh, Dara. Engko kowe sing ngajani kakang ati ninggal aku ada. Kowe sing ngajani soale aku ngerti sipate wong matane kira ngene. Halo Semar Indo masalah. Lunga sikik. Mboten nggih, sumpah mboten. Meripat wira kompak kok. Apa meneh hatimu kon kompak karo cangkemmu. Kuwi nganti ngajari kakang ati ninggal aku titen ana wak cokot. Waduh. Mboten. Sapa sing ngajani? Sing bisik-bisik wau Petro. Ngono kowe minggat Petro kon maju. Truk. Timbali Satpol PP.
bareng yo isa-isane nibake perkara ning aku to yo. Betra kok kowe sing ngajani Kakang Ati. Mboten, malah kula wau ngelingke Kakang Ati. Kakang Ati ndas munjebluk kowe. Sing entuk nyeluk Kakang Ati ki ming aku, kowe aja melu Kakang Ati anu Ndara Sumantri. Kula wau den mesakake nang rayi. Terus Ndara Sumantri, Petro, aku kudu tega karo adiku yen ora ngono ora bakal ditampa dadi Nayaka Maespati. Yakin sumpah. Kowe wani sumpah? Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpah wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja iso apa sing boten seneng kali sampean niku niku. Boten seneng kali sampean. Engkon majurene. Gong, timbali Ndara. Kok ngapae? Entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu. Kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apa aku karo kowe? Kok kon basa? Apa aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyotol. Nyemelangi ora. Kelingan ora arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wow, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Iya kene aku ora ngajani. Angkeme ngece aku. Kejem tenan iki. Bob potol. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah ora iso ra payu iki nang. Nti jenengan wis kono nusula gareng karo Petruk. Aku sing tak curigai kekowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kireki ngece kowe ya. Gumun aku. Ndara Suwandag niki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane wis ya wis pesthi kok ora rasah ngrasani aku ndandang kono kowe minggat to kono aku tak nusul Kakang Ati nggih kok anggere akon Kakang Ati ninggal aku ditenono Kakang Ati Kakang kuku sing detak tresnani aku ning Dirgandara ya Kang nek ana apa-apa batina jenenge adimu sesuka sarana aku mesti teko Kang mesti teko. Noning pasewakan sirup
kan samar pamoring sukma sinukmaya sang murbeng rat tong tong ning sahanane sihing tasih mawah buka sawagung sa mering telan yuan kanang mamuju ngori cengnayake ngret jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu ngur gawe kaget durungan dipanjenengan ingsun medhar pangandikan lah kok ana sawijining nom-noman ingeng sowan ning negoring Magodo bocah nom padha kandhelatu sak praptaniro ana ngarsane ingsun lan kowe kuwi sapa dene tanpa tinimbalan wani munggah ning dalu ya negoring Magodo Nunamin pasang Kalimantabi tina bina inggilo duni dumawain tawang tuwang sinun menai padu kondango kalian kulo kulo menika wingking sangking pertapan jati sarono ingin sudi mestani dateng kulo pun Bambang Sumantri wontine sowan kulo menika dados pengawak aning nalindring Maespati Prabu Sri Harjuno Sosro Bau lulu dadi pengawak aning nalindring Maespati Sinuwun Prabu Arjuna Sasra Bau kasinggihan mekaten. Mugi dados neng kawuningan sinuwun.
nalika semanten Prabu Si Arjuna paring dawuh kanen ngabdipun Bambang Sumantri bilih nampi nawala saking paduka Gusti kula sinuwun Prabu Citra sina ing Magodo bilih negari Magodo ki nepung wakul binaya mangap nalindra sewu negari ingkang badhe ngayunaken ingkang inggih menika pepundhen kula ing Magodo pun Dewi Citrawati tumuli sinuwun Prabu Sri Arjuna utusan kanen ngabdipun Bambang Sumantri kula ingkang dados pengawakaning nalindra ing Maespati kewajiban anundung dhateng nalindra sewu negari miwah sak mangke ana tepi sayembara paduka Gusti kula sanata sinten ingkang saged nyingkiraken nalindra sewu negari badhe pikantuk triman inggih menika putri saking negari Magodo Gusti Ayu Citrawati menapa ing sampun dipun dawaken Prabu Sri Arjuna menika kala wau tumunten kula estokaken dinten sak mangke kula sampun pepanggihan kan paduka sinuwun Prabu Citrasena kula ingkang badhe nyingkiraken nalindra sewu negari ingkang ngepung negari Magodo namung kemawon langkung prayogi menawi kula nyuwun di parilah paduka sinuwun Prabu Citrasena ing Magodo Gusti kula sinuwun Prabu Citrasena ing kagatri sang kapirang urinangkul kinempit kempit ngong dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati ong jagat Dewa Bathara Sumantri wonten timbalan ing adaw selagi akeh para nalindra-nalindra ingkang padha mlebone sayembara wae ora keduga mingkirake ratu sewu negara para satra ingkang kondang sekti kalintang jayaning perang kabeh gagar wigar tenantuk karya ewadene Sirasa Malana ngatonake kesaguhanmu minangka wakiling Prabu Sri Arjuna Sasra Sumantri patembaya ing Magodo ora pilih-pilih sapa ingkang nyingkirake ratu sewu negara keduga mboyong lawan Mbak Yuku Kakang Mbok Ayu Citrawati ingkang mangkono ndak ilani sira metu ning sak jabaning rangkah negara ing Magodo sarta purun ana papan pernaing para nalindra sewu negara ingkang padha mesanggrah ingkang kapandhegan Prabu Darma Wisesa yen to nganti sira isa ngundurake ratu sewu negara boyongen Mbak Ayuku Kakang Mbok Ayu Citrawati prasta dhawuh paduka sinun Prabu Citrasena kelan ana kula madhal pasilan ngestu padha dhateng dawuhipun nalindra ing Magodo surtete ngati-ati duga-duga digawa Bambang Sumantri Pate, wonten timbalan sinuwun. Kuwi lha dalan. Lha kok dadi ana nom-noman. Ingkang asale saka gunung Jati Sarana. Minangka wakiling anak Prabu Sri Arjuna Sastra. Ingkang tumuli bakal ngleboni sayembara. Lha. Mboten coba tontonan kaya ngapa kridhane Bambang Sumantri. Nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun Prabu Citrasena. Yeah.
Sesumbar lindu bumi konjing kumaludo kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat Dewa Bathara Yayi Dharma Yaksa ana dawuhmu apa Kakang Dharma Wisesa? Yayi Dharma Kumbara, ana dawuhmu apa Kakang? Yayi Dharma Sucitra, wonten timbalaning dawuh Kakang. Reng, sajaiki Ratu Sewunegara jenenge nganggo Dharma kabeh. Ana sing jenenge Dharma Wisata ora ya? Ora ana. Dharma Wisata ning ngisor kretek. Ora ana. Ngisor kretek ora. Apa iki pawongan nom-noman sing gawe geger pesanggraning Ratu Sewunegara? Saka pangiraku pancen bener iki Kakang. Ingkang sumbar manguwuh-uwuh nganti aku kelawan Kakang Dharma Wisesa metu saka jroning pakuwon. Walah dalah sugih kendel bondowani. Wani manjing ana ing pesanggraning Pura Nalendra Nalendra Sewunegara. Kowe sapa? Takon karo aku utusaning Nalindring Maespati aku Bambang Sumantri. Bambang Sumantri. Iya dasar para nyata. Luruh bagus. Wah. Wong bagus-bagus emane ditutke kirik telu. Loh, darani kirik ning. Meneng wae klethake dase. Menungso e kirik. Lho, iso omong. Le. Terwelu. Ratu lho, men ra urusan ngene menungsa padake kirik. Lho, iso omong sapa jenengmu? Takon karo aku. Abdining Ndara Bambang Sumantri, Nala Garing. Nala Garing, Bambang Garing. Bambang Garing. Ah iya no, abdining nganggo Bambang. Sing dhuwur sapa? Bambang Petruk. Bambang Petruk. Iya, dasar para nyata. Abdining Ndara Sumantri. Sing mburi dhewe sapa? Joko Bagong. Kok beda dhewe to, Gong? Aku ora tau seneng padha. Bedani lho, Bambang. Ma, kabeh nganggo Pak Bambang tuku gedang. Amoh. Ya wis sakaremu, Bagong. Bagong. Prabu Dharma Wisesa. Niatku pancen wis gembleng, nggonku bakal nyingkirake Ratu Sewunegara Jongangsi gawe geger kahanan negoring Magodo. Mula Kang Sangka kuwi mumpung durung tekaning pati salah sawijining Ratu Sewunegara. Padha mundur. Aja ngayonake marang Gusti Ayu Dewi Citrawati bakal binoyong Bambang Sumantri ana negara ing Maespati. Wah, dalah sugih kendel bondowani. Sumuk nyawamu kuwi wani nantang karo Nalendra Sewunegara. Seminggira Kakang sepira kekuatane Bambang Sumandra mesti dadi isen-isen ning wadukku. Hak tadah kala mangsa ora sakakan gunem tanpa gunayo kaya paku sing bakal tekaning pati. Kula terus minggah Koko Prabu bari kula ajar Bambang Sumantri kemewat gunemipun. Thank you.
sedulur. Saking ukae kok Den. Nek kekuatane terus sing menang sampean. Wong nyatane ratu sing sepisan wau mangantem segon sirah plothak. Kula krungu saking ngriki. Iya Petruk. Candak sirahe jebleske lemah. Tus. Semaput dadi royongan. Iku kekuatane terus sing menang sampean. Ning perkara ukae. Amrika sewu negara pirang-pirang kalah siji maju loro, kalah loro maju telu. Petruk nun mbok nek ngerti bendarane ngene iki diwangi ora mengkake ancangkem anu ku nyeritake wah aku ora butuh cerita sing dadi nyatane ra gelem nyambut gawe nanti reng welo aku ki abdi setiae tonton kekuatanku nek manti mati lho reng mati mbok wis nolo garing hati-hati nggih ampun kuatir nek ming mungsuh ratu e oye eh pokoke gertak dulu wah edan kowe ya edan iki apa iso perang lho aja ngena karo aku tanganku kemlawe ngene iki tiba ning sirahmu ra sikar dadi loro aja duna wah kowe warung iwangi bendaramu mati ora iso modar kowe. Hop, jebleske. Iya. Candak jegluke lemah. Yes. Wedian edan apa? Oh, wo, wo, et. Nah, et sit. Yeah. Sit. Yeah.
Iki apa diku angel dicekel iki ora iso. Mantan copet ya ayo. Iya, hat. Iya. Hop, hop, atias. Iyo. Melayu. Ada. Ambegane entek. Ayo, maju legane ngati. Oh, hat. Iya. Hot et ho. Candak set jugluke cek mati dening aku kowe. Eh ampuh to ndasku. Tak kira watu e, watu cengelmu kowe. Kuwi mlenthung ki. Ana wong nonton disaut dikeprukke. Nyatane ratune semaput to. Mampun mampun to ora. Genti kowe, Gong. Aduh ngadi aku. Aduh ngadi. Aja mlayu. Aduh, iya. Wela, andang lemu. Iki adine. Wah, tak kira nek andang lemu. Adine nolo gareng ya yo. Mudiar. Ngene iki cah ampuh ora ngendahe ndo. Kakangmu mau sing cilik mau ngendahe ndo. Aku sing ora ndo, wong gedhe awak. Mudiar. Iya. Hoi. Dia digantung mempeng tani ya. Terus le, wah aku seneng delok. Ah, mojat. Wait, ayo. Wait. Loh, double ya men. Tenang Gong, tenang Gong. Tenang, tenang piye wis rada mumet e. Matia. Oh, oh, eh. Oh, eh. Oh, eh. Ah. Tero. Ah. Truk. Piye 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 Gong piye. Mati we. Ono kawane arek wangi bendarane mati mboko si aik. Iya. Ut ut iya. Iya. Wah syat. Iya. Ut wae. Iya. Wah. Gong. Gong. Gong ora ambegan. Gong. Mau nek ora kuat awake iki rasa gelut to, Le. Kowe kenapa, Gong? Kok ora ambegan? Tak juga kesega ya, Gong. Heeh. Oh. Ngelih kok. Perang narung madang iki mumet to. Ning karo tangi, karo tangi. Kowe jan Gleneng tenan oke tenan. Pindah le. Ngopo e? Butane gede banget. Tak lawane. Aja, Gong. Aja, aja ku kalah tenan nek karo kae. Ora masalah. Aku ora wedi kok. Terus aja tok awakmu ngitu. Tak lawane. Ora usah, ora usah. Kowe kalah ora wedi dijake cah jire ora. Wah jikur gede banget. Ya gelak limbang. Loh kok nyelip, Mpong Risang Sumantri. Nalika semanten mulat sakataing para Ralendra sewu negari. Ingkang samya ngepung Sang Sumantri sigra mundhut jempare ngarsa den dawahaken. Mering sangganing para Nalendra sewu negari krana sampun saged boten saged meper mubal babaling karepson mulat Sang Sukasarana kakang ati aja kakang aja. Ora bisa omong to Kang. Ora ngeluruk tanpa bala memenang tanpa ngasorake iki aja nganggo pusaka nek kowe ngetokke jejem-jem. Ayo. Nganggri kleru lak buantem mrikil.
jemparing engko kowe bakal mateni karo Ratu Sewu Negara. Adikku, diadikku Sukasrana. Pun Kakang bingung kudu kepiye, Yayi. Engko kowe ra wis tak kandhani to nenek kowe bingung kowe mbatino aku. Lala kowe kok ora mbatin aku, kok kowe arep nglimpekke aku meneh ya, Kang? Ora Yayi ya mung pun Kakang lali. Arep ngopo, Yayi? Kowe rasa bingung kok kowe ngadek nang kekene wae. Mengko sing nibaki daya kemandhen aku. Ratu Sewu Negara kae do tak gawene lumpuh mergo saka adimu. Kuwi tenan cah Bagus. Iya Kang, masa aku menipu? Mergo srawung ro kowe kae kene. Basa Indonesia. Ya tak kandhani soal e. Ha iya. Menipu ki apa? Masa aku ngapusi karo kowe ora Kang, aku gak ngapusi. Iya, terus kepiye? Aku tak ndelik nang mburimu. Kok kowe rasa wedi ngene ana ratu teko sing nibani kekuatan aku Kang. Adikku, diadikku Sukasrana. Waduh, mati aku iki dayane apa? Waduh, lagu dadi otot bebayuku kaya ilang. Ngobah ke sikil wae ora iso iki kaya kena apa Kang. Waduh, mati aku lagu dadi sikilku lumpuh kaya ngene iki piye mati tenan aku. Waduh, Sumantri aja pasang warat. Aku kok dadi kaya ngene iki piye Sumantri? Ampuh tenan kok. Ah, semo iso dating klumbruk. Heeh. Bojone dhewe digawe ngono wae, Truk. Amen ngopo? Men ra rewel. Ora tau rewel kok bojone kok digawe ngono dengkulmu mlocot ora. Ayo, kowe teluk apa ora? Kowe ora ngaku kalah karo Bambang Sumantri aja takon dosa ora tak gawe sedhi longgonmu nandang lumpuh nanging selawase urip. Wis ora ana gunane lehmu dadi Nalendra. Waduh, Bambang Sumantri aja aku nyuwun pangapura. Aku ngaku kalah. Yo, aku ngaku kalah. Yo, aku yo ngaku kalah Bambang Sumantri. Apa buktine lamun Prabu Darma Wisesa sak wadya balane ngaku kalah? Sepisan kula mboten badhe wantun kaliyan Raden Sumantri. Angga kalih kula ngaturaken tandha yektos menawi kula kawon. Inggih Raden, kula iki nandhang teluk kaliyan panjenengan. Kula ngaturaken putri Domas cacah 800. Mugi samangke kula trimboyo. Lan dados kukupanipun Raden Sumantri nggih Bambang Sumantri. Iso tak cekeli kang dadi gunemamu Prabu Darma Wisesa. Mboten sabab saking menapa nyataripun kula sampun nyak matur bilih kula sampun tobat nambahipun Raden Sumantri. Yen pancen kowe wis nendang tobat sapirangan wadya balamu Ratu Sewu Negara kon lunga saka negara Maguda bali marang papane dhewe-dhewe dene pandiganing Ratu Sewu Negara Prabu Darma Wisesa ndak kanthi sowan marang ngersaning Prabu Citrasena matura yen pancen kowe wis kalah karo Bambang Sumantri. Kanthi mengkono ana seksine Prabu Citrasena ngerti lamun Ratu Sewu Negara wis bisa dikalahake dening Bambang Sumantri. Nggih, kula nderek.
Joko Prabu Darma Wisesa ingkang dak kanthi munggah ngersaning Sang Prabu Citrasena munjuk atur lamun kowe wis kalah karo Bambang Sumanti. Iye ngestaken dawuh. Malah samangke kula ki badhe nglarapaken pandeganing putri Domas cacah 800. Inggih menika pun kadang kula yayi Dewi Darmawati samangke badhe ngirit putri Domas. Sedaya badhe suwita dan manut dhateng pangrehipun Sang Sumantri. Iya, Prabu Darma Wisesa. Ayo ndak kanthi munggah ning Datur ya negoring Magodo. Suan Sang Prabu Citrasena. Monggo, Raden kula dherekaken monggo. Sampeyan kok guyang-guyu dhewe. Lala aku seneng, Ndra. Aku seneng pakaryane kakangku Kakang Ati wis bibisa paripurna. Ning mboten saking sampeyan mboten ageng iso paripurna. Untuk kok duwe adi kaya sampeyan. Lala iya, aku ki sayang karo Kakang Ati, Ndra. Nggih. Kula yo nekseni. Panjenengan sakniki ndelik riyin. Kang Raka men sowan sinuwun Magodo, mengkene iso ngukup putri Domas kali boyong Dewi Citrawati. Sampeyan aja ngetok-ngetok mengko ndak Kang Raka kagol atine. Lha iya aku tak ndelik ya, Tru. Nggih. Sampeyan butuh duit mboten? Piye? Sampeyan duit mboten? Kula nyilih sik. Mengkene nek pun Kang Raka pun sukses kula tembungke kula balekke. Koko aku kisra percaya karo cangkemu mudar. Sapa-sapa kok disili, sapa-sapa kok disili terus. Kene rung rampung geduk kena, kena rung rampung geduk kene. Arep urip model piye kowe carane? Cangkemmu kok ora. Ya pun delik rika. Ya aku titip Kakang Ati ya, Tru. Nggih, kula wata-watani pun ampun kuwi. Iya, Petro. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggene maya ngong wis anggene maya Wisnu Pratinto ngong Bambang Sumantri wonten timbalaning ngadhawuh sinuwun. Ature patih ingkang kunjuk kelawan alindring Magodo, lamun sira Bambang Sumantri bisa ngasorake wadya bala Sewu Negara.
menika ingkang dados bukti Prabu Darmawisesa ingkang sampun kula beto mangarsa mangersanipun Prabu Citrasena. Nggih, sinuwun. Sepinten kalawatanipun ingkang abdipun Darmawisesa kula nyuwun pamapunten. Kula sampun ngakeni bilih kula menika kawon kalian Bambang Sumantri. Mila samangke kula badhe ngaturaken inggih menika tandha anggen kula sampun kawon kalian Bambang Sumantri tumunten Raden Sumantri kula caosi inggih menika bebingah wujudipun putri Dumas cacah 800 ing kapandikan rayi kula pun Darmawati. Ila dalah jagat dewa batur ya jagat pangestu kula. Yo sinuwun. Ora dadi ngopo. Lan gandeng sira wis kalah kelawan Bambang Sumantri ndak jaluk enggal ninggalake negara Magodo. Supaya negara Magodo katon ayem tentrem ora padha kuwatir sangganing para kawula negara Magodo. Iye ngestaken dawuh. Namung semanteno. Kula ugi badhe anagih dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Menawi kula saged ngunduraken alindra sewu negari saking negaring Magodo. Kulo kedah amboyong dateng ingkang Mbakyu inggih menika pun Gusti kulo Gusti Ayu inggih menika Citrawati sinuwun kados pun dimenggah pangandika paduka ingkang sampun kapireng dening jagat menika diweji Nalindra Mekmartotama manggat kurda kaping. Kakang Mbok Ayu. Ono dawuh mopo Yayi? Yayi Citrasena. Jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken dinten sak mangke sampun mboten saged selak malih. Bilih Kakang Mbok Ayu badhe kaboyong sowan dhateng negaring Maespati kinersakaken alindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra. Ora bakal gawe tetel kan alindra ning adiku Prabu Citrasena. Apa yang wis didhawuhake dening Nyai Prabu Mbakyu mumung mung sak derma ndederek Nyai Prabu alah dalah menawi ngaten samangke paduka Kakang Mbakyu Citrawati kula aturi nderek tindakipun Bambang Sumantri kaboyong dhateng negaring Maespati yen to pancen mengkono aku ya mung saguh ya mung muga-muga sak pungkurku saka negara ing Magodo Yayi Prabu enggal entuk tetimbangan ya Yayi Prabu. Mangke menawi Raden Sumantri menika sampun mboten ginakaken putri Dumas ingkang cacah 800. Samangke kula badhe palakrama anut dawuhipun Kakang Mbok Ayu Citrawati. Banget ndadekake bombong atiku. Ingkang mengkono aku nyuwun pamit Yayi Prabu. Iya, sembah kula ngendhalaken jengkar paduka. Sumantri, wonten dawuh Gusti Ayu. Ayo derekno aku. Prapta ana ing negara Maespati Sumantri. Sewawi, Gusti Ayu kula derekaken sinuwun kula. Moncar tinonler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katigo ing Gusti Ayu kenging menapa maduka anjawil dateng kula tumuli kereta. Kulo kendelaken wonten telengging mono. Sumantri, kulo wonten paring adaw. Gumono mosek petunganku lawan Sira Bambang Sumantri. Gumun setahun jenggleng serendeng. Ingatase Sira iku mengamnak Brahmana saka ing jati sarana. Nanging bisa lan keduga mundurake ratu sewu negara nguka putri Dumas cacah 800.
mula bener yen to sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra Bahutomuli utusan kelawan sira. Mbok menawa panjenengane wis ngerti marang sepira ta jero cethek ing kadigdayanmu pekasan utusan kelawan Bambang Sumantri. Malah saka petunganku durung karuan yen to Prabu Sri Arjuna Sasra bau keduga ngundurake Ratu Sewu Negara ingkang nyata Debya Surasekti. Bambang Sumantri, gunmu wis ngukup kamenangan satemah mboyong marang Citrawati lan Putri Domas 800 cacai. Apa ora ana krenteking atimu samengko nedya nyoba marang kaprawiraning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Sabab wong kang jajal marang katrimaning urip kuwi diwajibke dening panguwasaning Dat Kang Murwengdet. Apa ora jeneng saya Kuncara? Apa ora jeneng saya Anjayeng Bahana lamun Bambang Sumantri keduga lan bisa ngasorake kasektening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasra bau Bambang Sumantri. Bingung penggaling Sang Bambang Sumantri nalika semanten midhanget pangandikanipun Sang Dewi Citrawati parandining mangke puguh jiwa kasatrianipun Sang Bambang Sumantri. Sigra kumangkana wijiling pangandika Sang Sumantri konjuk dalan Dewi Sang Citrawati. Gusti ayu, namung sak derajat kula kemawon, kula wantun badhe ngembali dhateng panguwasipun Nalindra Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Ngibaratipun kadidene cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak murungit. Kula mboten rumaos sak timbang sak babak kalian kridanipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Wis ndak kandhakake ngarep yen to menungso diwenangake nodi marang katrimaning urip dene ora samu puguh ora kepengin nindakake apa sing tak kandhakake ya ora dadi ngapa jeriki mau mung iku pertikelku sarta apa ingkang dadi gegembolaning rasaku ndak aturake marang sira Bambang Sumantri. Ewadene Bambang Sumantri ora kersa nampa kelawan kang dadi aturku ya wis ora dadi ngapa ya mung muga-muga iki mau kabeh dadi petunganmu Bambang Sumantri. Monggo latri manjing pagedhoaning rata badhi kula gelak lampahipun kripa prapting negari Maespati Gusti Ayu. Panuti ayu tanpa ngambar arung kelap katon lir kincang ing risang mawe gandung sabaran katuluwukir moyak mayek saking dias baliwur. Bambang Sumantri, Gusti Patih Surata kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tompo gawe gedhining atiku ora liwat pangestu ning Patih Surata tampanono kula undhinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Sumantri, wonten timbalan Gusti Patih nampa dawuh pangandikaning Sang Prabu Sri Arjuna Sasra bau.
kinanya titekake kelawan laku jantramu gone nundung Ratu Sewon Goro sarta Hamboyong Dewi Citrawati. Piye Sumantri, entuk gawe apa ora? Pangestu paduka sedaya nalindra sewun negari sampun kundur wonten papanipun piyambak-piyambak. Ingkang abdipun Bambang Sumantri ingkang saged ngunduraken nalindra sewu praja. Malah sak mangke kula atrine dipriksa piyambak wonten ing pagedhonganing rata, wahananing rata lenggah Sang Dewi Citrawati. Ingkang badhe kula pisungsungaken dhateng Gusti kula Sang Prabu Sri Harjuna Sasra bau Gusti Pati. Yeh lah dal. Sumantri, Sumantri. Nyoto prawireng ayudo ora mung kandhep ana ing gunem nanging dadi pakarti kabeh kita diatur marang ngersaning Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Morayuta kanthi enggang larapno Dewi Citrawati kunjung ngersaning Sang Nata ing Maespati. Nyuwun mangapunten Gusti Pati. Menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur? Ya, piye? Saderengipun kula mlebet tapel wates negaring Maespati mugi keparenga sak mangke kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng lan Gusti Patih Surata. Kowe bakal njaluk tulung apa Sumantri? Nawala menika kula aturaken kula aturi ngunjukaken resanipun sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau. Malah kowe atur nawala kalan sinuwun Prabu Maespati. Mugi Gusti Patih kepareng ngaturaken nawala menika kunjuk kelawan Sri Prabu Arjuna Sasra bau. Isining nawala apa? Mangke menawi paduka sampun ngabiyantara kersanipun Prabu ing Maespati paduka badhe prisa piyambak. Walah dalah. Yo, yo Sumantri. Bakal tak larapake nawala marang sanes sinuhun Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Kula sumanggaken dhateng paduka Gusti Pali kaya ngapa wujuding nawala. Kas lukito linuting kidung kadung katereng hamomong memangun manah rahayu ing Patih Surata wonten timbalan sinu sira ingsun utus sangawat-awati lakuning Sumantri sarta amethuk balining Bambang Sumantri teka sawanana ing Datulya Negara ing Maespati ngaturake nawala Surata iki nawala piye? Nalika semanten kula sampun pinanggih lan abdipun Bambang Sumantri. Lan aturipun Bambang Sumantri piyambakipun sagah lan kasembadanan undung nalindra sewu negari. Tuwin Bambang Sumantri saged ambuyung Dewi Citrawati namung kemawon boten badhe sowan ngabiyantara paduka. Menawi kula boten purun ngaturaken nawala ingkang kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yen mengkono iki nawala saka Sumantri kasinggihan mekaten. Monggo kula aturi nyurasa lebeting nawala lan kula nyuwun dawuh saking paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra bau. Iya, Patih Surata mara ndak waose nawala saka Bambang Sumantri.
Kunjang kancing langit kelap-kelapaton lirikin canging risang mawe gandrung ing kocap kacai tonaliko semanten mosi nuroso isining nawolo dining Prabu Sri Harjuna Sosrobau tanono lian kejawiamung layang penantang saking Bambang Sumantri parandining mangke Sang Prabu Sri Arjuna Sosrobau amung mesem ing Wardaya nata ing Maespati. Pati Surata wonten timbalan sinuhun. Apa ingkang mapan wonten ing madyaning tulis? Using sun suroso lan ingsun ngerti apa kang dadi karepe Bambang Sumantri. Hayo wong nganti ngasorake derajating Ratu Maespati Surata wonten timbalan. Busana kaprabuning sun ingsun paringake kelawan Bambang Sumantri lan dawuhana kinen ngagem Bambang Sumantri nggone bakal mapakake marang nalindraing Maespati Pati Surata. Pati Surata ya Sumantri aku ora ngerti apa kang dadi kekarepaning Sinuwun Prabu Sri Arjuna Sosrobau sawise nyurasa nawala ingkang mbok aturake marang panjenengane malah aku didhawuhi supaya ngaturake busana kanalindran Bambang Sumantri wonten dawuh pangandikaning Sinuwun Prabu ing Maespati busana iki wajib sira agem supaya aja nganti ngasorake drajate nalindring Maespati Sang Prabu Sri Harjuna Sosrobau nuk-nuk ngestaken dawuh Gusti Pati. Netraning anggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing konglir wuwu sing pene panca ing sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sumantri ora pantes sira nganggo busana kanalindran teko nyembah sesidokan kelawan ratu ing Maespati ayo ngadeka jejegan prabida kalawan Prabu Sri Harjuna Sosrobau ingsun wis nyurasa kabeh isining tulis kang mapan ana ing nawala Bambang Sumantri apa kang dadi kekarepanmu bakal tak ladeni Bambang Sumantri. Sedaya ingkang kula tindakaken saderengipun kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Sumantri aja wigih ringa-ringa marapa kang dadi kekarepaning Bambang Sumantri bakal diladeni dening Nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna
samangke badhe kula aturaken menapa ing sampun pikantuk dening Bambang Sumantri nesa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka kedugi saged angasoraken kridhanipun Bambang Sumantri. Sumantri, matno sastra jendramu wateken aji jaya kawijayanmu. Aja nganti tumangsuh nggonmu matek aji jaya kawijayan. Ayo, neng kene ditemtokke sarta bakal ora kuciwa nggonmu jajal marang kapriwareneng nalindring Mas Pati Prabu Sri Harjuna Sasra Bau Sumantri. Sumantri kandhe yudhane dening Sang Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Nalika semanten enget lamun ki nantenan pusaka dening Sang Suwandagni. Wujud senjata cakra kumitir punang senjata cakra den lepasaken wani dening Sang Bambang Sumantri. Angener Sang Prabu Sri Harjuna Sasra Bau. Kendel datanmu bah datanmu sik sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra pamunaing satru sekti
Pusaka Ampuh kagilo-gilo tanggaping Gatri Sang Arjuna Sasrabahu Sidra mantek aji mantram tiwikrama ical wujuding nata ing Maespati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat. Wis dadi Brahola Sang Prabu Sri Arjuna Sastra bau nalika semanten mulat lampahing senjata cakra eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu senjata cakra ing nalika semanten arsa tumama angganing Sang Sri Arjuna Sastra bau mulat wis wujud Brahola ora sak papak sak kridaning Sang Sri Arjuna Sastra bau parandring mangke senjata cakra manjing kancing glunging Sang Prabu Sri Arjuna Sastra bau. Ayo Sumantri. Aku wis dadi kaya ngene. Kowe arep apa Bambang Sumantri? Ayo ketokno kasudebianmu aku ora bakal wegah Sumantri. Sinuwun latur ing paring kawelasan dhateng Bambang Sumantri. Kalepatanipun Bambang Sumantri ingkang abdi pun Citrawati ingkang nyuwunaken pangapunten. Sepinten kalepatanipun kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun. Mesakaken dhateng ingkang abdi pun Bambang Sumantri nyatanipun sampun sembodo minangka dutanipun Alindra ing Maespati. Menapa paduka badhe wentala dhateng abdipun Bambang Sumantri gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Sri Arjuna. Wah. Dangkan sing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung Yayi Dewi Citrawati kula namung saged pasrah jiwa raga dhateng paduka sinuwun. Iya apa ing dadi aturing siadi wis pun kakang tampa Sumantri kula wonten paring adhawuh sinuwun apa to sababe dene nganti mengkono gregete ngosik ing atimu kepengin nyoba marang kekuataning Prabu Sri Arjuna. Sinuwun boten babar pisan kula wantun angias dhateng paduka nang mugi dadosna ing kawuningan niat kula ingkang kados mekaten menika kala wau sinurung hanjagi dhateng kanalindran paduka sampun ngantos dipun raosi dening para kawula sampun ngantos dipun raosi dening para nayaka ing atasipun Alindra badhe mengku garwa teka mboten bidal piyambak amupa sayembara namung utusan dhateng lari parden kados kula
samangke sampun sami priksa bilih jatosipun sinuwun Prabu ing Maespati menika tuhun alindra ingkang jagat tanpa tindanging bab kadidayan. Sedaya niat lo namung badhe njagi dhateng kanalindran tuwin. Derajat pangkat paduka Gusti kula sanata ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Aduh Sumantri. Ya to yen pancen kabingeng dadi aturira. Pancen marentul saka legetaning ati ingkang jero. Sayekti apa ingkang sira tindakake ora gawe banger bacin asmaning nalindring Maespati. Nanging malah saya gawe kuncaraning nalindring Maespati, mula sira bakal ingsun nugroho. Bakal ingsun paringi ganjaran Sumantri Seksenono. Sira bakal lingsun dadiake warangka ing Maespati patih jero ya kuwi Bambang Sumantri dene patih Jaba Diasta dening patih Surata Bambang Sumantri. Wiwit dina iki sira Sumantri ndak paringi pusaka asma patih Suwanda ngestahaken dawuh paduka Gusti kula sangnata. Sinuwun mugi dados ing kawuningan ingkang sakmangke kula sampun dados kukupanipun alindra ing Maespati. Saha tanwandi kula badhe njajari lenggah paduka minangka prameswari namung emanipun jebul wonten satunggiling kelangenan kula ingkang sakmangke supe kula boyong wonten negari ing Maespati lan boten badhe saged kelampan menawi kula boyong piyambak. Sinuwun mugi paduka kersa ambedhol Taman Sriwedari saking Magodha pernahipun saking Gunung Untara kapindha wonten ing Maespati. Sinuwun Patih Suwanda. Pripun? Kula niki namur kawula wis seneng. Sampeyan sakniki wis duwe derajat pangkat wong nomor loro teng negara Maespati. Kekasih Gusti Patih Suwanda. Kabungan nugra sing sampeyan tampa kok sampeyan kok kembeng-kembeng netrane. Gagang Semar ora leren-leren. Gusti ku ingkang sinuwun ingkang nyoba marang Bambang Sumantri. Pripun? Ingkang sekawit aku didhawuhi mboyong Dewi Citrawati ngasorake wadyabala sewu negara. Mongko ora kena mateni siji wae Nalindra sewu praja. Bareng wis kelakon mboyong Dewi Citrawati. Kakang, aku kadhawuhan mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara. Prapteng negara ing Maespati apa ya iso kelakon lan bisa sak bisa kasembadan ing atase kon mindah taman ora ana godhong siji wae ingkang gogrok aja nganti ana yating werksa ingkang pedhot. Kakang Semar, aku kuwi dudu dewa, aku ming menungsa lumrah Kakang Badranaya. Kakang ati yok nangis ana apa, Kang?
Kakang ati nek nangis aku memelu sedih lho Kang, aja sanaja nangis Kakang ati. Kakang ati aja nangis kakakku melu sedih. Suka serono. Apa Kang? Mung kepengin dadi nayaka wae. Lah kok malah kaya ngene kahanan sing dak lakoni. Lah kowe kena ngapa? Kowe kena ngapa, Kang? Sang Prabu Sri Harjuna Sosro bau dawuh karo aku. Lah ya dedawuh apa? Dawuh. Aku kono tepi kewajiban ingkang ora bisa dak lakoni. Lah kok iso? Mergo aku didhawuhi mindah Taman Sriwedari saka Gunung Untara ing Magadha prapteng negara Maespati. Aja nganti ana godhong siji wae ingkang gogrok sarta aja nganti ana oyoting weksa ing taman ingkang pedhut. Suka srana piye kakangmu iki? Ya kakangku ngapa? Aku ra iso ngelakoni Sukasrana. Wening aja nangis to Kang. Kowe aja nangis Kang. Aku nangis mergo nangisi kahanan uripku. Kahanane ora apa-apa kok. Sampeyan ampun gawe lega lho. Ampun mengeyem-yemi penggali kang roko. Nek kakang ora iso mindah Taman Sri Wedari, nggo ngopo nggawa aku? Apa kowe iso? Sago durung iso dipestekke, selak mbok menawa iso. Taman Sriwedari kuwi gedhe Sukasrana aja kaya ngono. Selagine kakangmu bae ora iso kok kowe arep sago. Gegere lusi jalma tan kena kene ra ya kakang lenggah nang kene rasane endi-endi ya Kang. Iya. Raja tekan ngendi-endi? Ora. Ya? Iya. Raja alasan mancing barang ya. Iya ora. Taman Sriwedari tak pindahe, Kang. Apa kowe iso? Tontonen nek nganti ra iso, aku aja tok anggap adikmu, Kang. Sigra patrap semedi Sang Suka Sarana ya Kang Sukasrana nalika semanten arsa mitulungi ing Raka Bambang Sumantri riwusnya semedi Taman Sriwedari den ubengi kaping 3 sinambi sukunipun dipun gejlokaken wonten ing Bantala sinandhak punang Taman Sriwedari dinangkat dening Sang Sukasrana del dadi ojat Kang Samya tumingal. Thank you.
budi adiku Sukasrana. Ora ngira yen to si adi darbi kabisan sing kaya ngono. Sukasrana, aku matur nuwun ya Yayi. Bapa-bapa, aku neng ngusung taman iki awakku lulungkrah kabeh iki, Kang. Iya, ora maido cah bagus. Iya, Kang. Wis kana kowe gegek matur Prabu Sir Sri. Sri Arjuna Sasrabau, nenek Taman Dewedari wis tak pindah neng Maespati, Kang. Iya. Ngono ya, Kang. Aku matur nuwun. Sukasrana. Ora apa-apa, wong wajibe aku ki sing enom ngabekti karo sing tutuwa kok, Kang. Iya. Aku tak matur Prabu Sri Harjuna Sasrabau Sukasrana. Kraos sayah Sang Suka Sarana. Sak mengeripun Bambang Sumantri sigra sumendhi wonten ing werksa ageng tilem kepati Sang Sukasrana. Sumantri. Berkapaestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula trini dipriksa Taman Sriwedari sampun pindah wonten ing negari Maespati. Yayi Citrawati wonten maring adhawuh. Mara titi priksana yen pancen ana godhong siji ingkang tiba sarta ana oyot ingkang pedhot. Matur marang panjenengan ingsun Sumantri bakal ingsun paringi pidana. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Sigra niti priksa Taman Sriwedari Sang Dewi Citrawati. Nalika semanten leledhang madaning taman sinambi amethi sekar-sekar ing kanggo ndarum parandiring mangke datan prayitna. Nalika semanten Sang Dewi Citrawati dupi sumurup Sang Sukasrana gumlethak wonten ing oyoting werksa ingkang ageng ngorok sesenggoran sinengga menika bangsaning lembut jlo kepati mlajar kapiyanteng Sang Dewi Citrawati. Citrawati ya gene mlayu-mlayu pasuryanmu katon pucet. Ana apa Citrawati? Sinuwun mboten kanthi kanyono-nyono. Nalika kula niti priksa telenging taman jebul pinanggih pun wonten satunggiling buta bajang ingkang pasuryanipun gegirisi ngregeti wonten telenging taman. Sinuwun kula mboten badhe purun mapan telenging taman. Menawi buta menika tasih mapan wonten telenging taman. Sinuwun. Sumantri, ingsun ora kepengin ana wujuding jalma ingkang ora saklumrahe. Mbuh wujud berkasaan, mbuh wujud lembut, apa meneh wujuding yaksa. Kudu sira sirnakake saka jroning taman. Kudu mbok pateni wewujudan ingkang giri godha kelawan bendaramu Gustimu Citrawati. Sumantri. Sumantri.
ingsun paringi pusaka. Pusaka iki ageman Kinarya Srana mateni buta ingkang mapan ana ing telenging taman. Sumantri. Sang Sumantri wis rumaos bilih kang mapan telenging taman nengging kang rayi Sang Suka Sarana ya Sang Suka Srana. Mila kamung kendelan kemawon tinimbalan ingkang nalindra ing Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Ewaya ing pambudi bingung liwong bingung penggalin Sang Sumantri. Datan kawya sing pangandikanipun Sang Bambang Sumantri amung katingal delewaran ing weluh ingkang nelesi wonten pasuryanipun Patih Suwanda mangkono wijiling pangandika Sang Prabu Sri Arjuna. Patih Suwanda Bambang Sumantri ing atase sira ingsun timbali tanpa kumecep Sumantri Suwanda Patih Sumantri sindika ngestaken dawuh sinuwun. Babar pisan kudu sing nglakoni lakon ingkang persasat abote kaya wong nyangga bumi. Sukasrana Sukasrana lakok dadi kowe ora lunga saka taman malah kawanguran dening Gusti Ayu Citrawati. Sukasrana adiku Sukasrana. Ngorok sesenggoran Sang Suka Sarana nalika semanten datan wanuh lamun ingkang raka wis nyaketi papan papanipun Sang Suka Sarana anggenipun nendra wonten lebeting taman Sri Wedari. Parandene mangke gathuk ing raos sing mboten saged dipun sirahi Sang Suka Sarana kan Bambang Sumantri ingkang ngeroko wis praptong taman Sriwedari gregah pungun-pungun Sang Sukasrana kagiat sumerep ingkang ngeroko tawang-tawang tangis. Kang, engko kok nangis meneh ki ngapa? Kuku kowe entuk dawuh saka Sang Prabu Sri Harjuna Sasrabahu apa? Sukasrana adiku. Aku pancen entuk dawuh saka sinuwun Prabu Sri Harjuna. Dawuh apa, Kang? Kakang Sumantri kon ngapa? Sukasrana. Piye? Kowe turu nang Taman Sriwedari. Gusti Ayu Citrawati leledhang jroning taman. Pengen nitik kahanan ing taman. Nanging bareng weruh Si Hadi Gusti Ayu Citrawati jelek-jelek kami gilan
banjur wadul karo Gustimu Sri Arjuna Sastrabahu. Dawuh karo aku. Dawuh apa? Ngomong ge ora karo nangis to, Kang. Dawuh aku. Aku diparingi pusaka curiga. Sumantri. Buta bajang sing eneng taman kudu mati Sukasrana. Alah. Dadi kakang tekan kene didhawuhi karo Prabu Sri Arjuna kon mateni aku ngono ta? Iya, Sukasrana. Lah nek ngono mbok iya. Mbok iya piye? Kang, aku urip ana ing alam donya kuwi wis tau diparingi ngerti karo bapak. Nenek wong urip ki ora langgeng, ora langgeng. Tegese bakal manjing ngalaming pepati manut kodrat lan dalane dhewe-dhewe. Mongko dalanku mati kudu kaya ngene ya tak tampa kok Kang, ora aku ora mangkel karo sampean. Aku ora seserik karo sampean. Nek pancen lakune ngono, mbok ya tok patene. Aku ora apa-apa, Kang. Wong bakale menungso sesuk ra ya do mati kabeh. Aku ora mentolo. Aku ora mentolo. Mbok menawa kewajibanku neng jagat wis rampung. Dadi aku umpama mati kuwi uripku wis sah. Mula jenengku Sukasrana. Suka kuwi seneng, sarana kuwi lantaran. Aku dadi lantaran kabagyaning kakangku tuwa. Aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora serik karo kowe. Aku ora mangkel karo kowe. Wis usaha kuwi disuduke wetengku gendang gek ora apa-apa, Kang. Ora bakal iso nglakoni iki pusaka ingkang kaparingake Prabu Sri Arjuna marang aku Sukasrana. Lah iya, apik ngono kok. Wis ndang disudhedhake wetengku aku ora apa-apa, Kang, tenan. Aku ora mangkel karo kowe, aku ora nesu karo kowe. Malah aku matur nuwun dene patiku diuntapke karo wong sing wis tak gawe seneng, karo wong sing tak gawe bunga atine ya kuwi kakang ati. Aku ora iso nglakoni Sukasrana. Kowe adikku. Kowe adikku. Ah, anjel ora, Kang. Lelala kae. Sang Prabu Sri Arjuna Sastrabahu malah wis tekan kene. Engko kowe didukani lho, Kang. Sukasrana. Sukasrana adikku. Sukasrana, kowe ngapusi aku.
kowe ngapusi aku ming butuh nelapke kakangmu Sukasrana adikku. Kakang Ati, kabeh mau tak lakoni mergo aku tresno karo kowe Kang. Kowe aja sengit karo aku. Sosoko gedening katresnanku karo sedulurku tuwa. Nganti tak ikhlas ke patiku kanggo kabungan lan kesenengan ning natimu Kang. Ning pomo dipomo ya Kang aku mau munggah swarga nek ora bareng karo kowe Kang. Oh. Sumantri, apa wis bisa mati buta bajang ke ngegiru kelawan Gusti Muayu? Oh, sinuwun Prabu. Sedaya menapa ing sampun paduka dawuhaken. Nyatanipun sampun kula tindaken kanthi ikhlas ing manah kula. Kenapa katon kembeng-kembeng netramu? Sira matur kelawan panjenengan ingsun, sinuwun. Kamukten ingkang kula raosaken derajat pangkat ingkang sampun sinandhang dening kengabdipun Sumantri. Soanggen kula ngraosaken mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendha jebul sangganipun boten entheng. Kula kedah negakaken dhateng kadhang kula pun Sukasrana. Sapa Sukasrana buta bajang ingkang mapan wonten telenging Taman Sriwedari menika kadang kula taruna sinuwun. Sumantri, satemene sakabeh urip ning alam padhang sayekti kabeh bakal nampa coba. Kaya ingkang sira lakoni pacoban ingkang tumanduk kelawan sira Sumantri sayekti abote kaya dene wong nyangga bumi. Nanging kabeh ingkang wis sira lakoni sayekti dadi katondo nggonira njunjung derajating Nalindra ing Maespati lan ngatonake nggone dharma bektining Sumantri ingkang jagat iki tanpa timbang. Pati suwundo ingin ngewis kelakon ora perlu digetuni. Ayo, ndak kanthi manjing negara ing Maespati. Sira ndak sengkake ngalugur. Sun biyawarake mring sagung para kawula. Yen to sira wis entuk pangkat ya kuwi pangkat patih jero ana ing negara Maespati kekasih Rekyana Patih Suwanda Sumantri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.